Ya, iki sambele. Mantap iki. Sambel ijo. Sambel ijo. Iki kaya kan pepek goreng. Ya, mantap. Persiapan iki nyambel iwak nila. Maman lajur. Goreng iwak nila lur. Mantap iki. Oke. Kayak kok gini luru di Cimadang. Mas Anton. Kakang Adi aku. Kakang Tiadi. Bene sak kaku. Mas Heri. Terima kasih. Kang Bayu. Sibuk ngopo iki? Diombe sik Mas wedangnya Mas. Siap. Ya, disambeli. Mantap iki. Sambel ijo. Sambel ijo. Iki kaya kan pepek goreng. Ya, mantap.
sedulurane kuku sing utuh dituntun yo padha mlaku bareng sing lempok dijunjung mergo jagate peteng yen liyane ngubar angkara wen dewe milik nyebarke tresno aja dipikir dipikir werna kulit agama kuyon rukun tanpa slira yo do mikir yo do mikir cah gawe kubrah rukun gawe sentosa sedulur aja utur yo sing akur sedulur welas asih padha menang dadi areng kalah dadi awu marang sedulur hei rasa do padu ora sana ora kadang yen mati melu kelangan agegaman kamanungsan migunani tumraping liyan beda guru aja nesu beda bapa ora bapa sing penting tunggal dinemu beda iku kodrate mawasa pilih kabeh sedulur nyawiji siji ing guyub lan rukun tansah ngajeni lan ngopeni ukur gunung anjoko pagerti sedulur aja utur yo sing akur sedulur welas asih padha ditandung Imbuh, Mbak. Kira-kira radian minggat kok. Beda karo geong. Kabeh klebu. Siji ing guyub lan rukun tansah ngajeni lan ngopeni ukur gunung anjoko pagerti sedulur aja utur yo sing akur sedulur welas asih padha ditandung asa tanpa amarah asik tanpa pamrih
sedulur, welas asih podo ditandur. Menang dadi areng, kalah dadi awu, marang sedulur.